Nah iki jantan semua iki bolo ya, umur 2 bulan setengah. Kita buka di angka 3,5 ini nilai dewi ben metu ya, ben ngerti 1 juta. Ini nego banget nih kayak isi nego. Nah hari ini kita berada di kandangnya Pak Kardi lur ya. Ini kandang yang lama, ini kandang yang baru lur ya. Oke kita awali lur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Masih bersama channel Marvis Official lagi lur ya. Pada kesempatan siang hari ini lur ya, kita silaturahmi atau dolan kandang di kandangnya Pak Kardi lur ya. Untuk alamatnya Pak Kardi ini di Desa Ngebel lur ya, di Kecamatan Ngebel, masih di Ponorogo Jawa Timur lur ya. Nah pas lur kayak sindir kandang mulai kayak lur, kayak Pak Kardi ini mulai kayak duduk kayak di sepil sisan lur. Sini kandang mulai loh ta. Nah, sini kandang mulai kan. Oh, sini kandang mulai. Jan sowi iki lho ora nyetil materi nih Pak Kardi. Jan pokoknya jan suwipo. Pas kebetulan wongnya mulai di mau lur. Hawane nek ini jan ses. Nek apa pen no? Ben kita lek sing duwe kadang kowe kok. Nggih apa orane? Nggih wedang. Lho lah ya to kandange koyo nang hotel. Nah ngono lho lur. Dadi iki ben ketok ning jaba di video lah. Lanjut lagi, wis tak video ning kono kok ketok ning kono ngene Mang. Iki lur ya. Hari ini di kandangnya saudara kita ini Mas Kardi lur, mata yang kita lepas iki lur ya. Piro sing tok dol ki engko? Tok dolmu piro? Kabeh. Masa sih tok? Yo wis engko yo di anu to, di sepil pisan. Ben metu ya? Ya ben ayo metu. Iki nduk iki maksudnya iki lur gak le. Yo to wedok to. Nah, iki lur ya untuk spek telinga langsung tak sepile sampean cek sendiri sampai nilai dewi ben metu ya. Umurnya piro iki umure? Umur 4 bulan belum ya, umur 4 bulan. Nah, untuk puting aman loro ya? Loro ya, dicek Pak Kardi, dicek. Loro ketok. Loro sip aman. Untuk breeding aman lho, calon breeding lho ya. Umurnya telung sasi. Patang sasi bolo kuwi ya. Kemana iki Liwon? Oh, kok siap-siap. Iki sepil, neh. Ki permintaannya piro Pak Kardi? 3.750. 3.750. Oke, dulu jalan langsung kita buka di angka 3.750 lho ya. Iki materi kambing betina umur 4 bulan iki bolo. Puting aman 2 bolo ya iki. Ben ngene. Nang ora kelihatan iki. Semple umur rong sasi apa setahun? Ya di sebelah. Di sebelah enggak apa-apa. Kita pon nih. Ini piro? 3,5. Oke. Loro 3,5? Iya. Oh, ora apa-apa aja di sebelah. Ijon oke. Isi bantu dot ora iki? Enggak. Kayak. Oke nih. Terus tak sepil ning kono sama. Mangane penak ya pisan iki. Sip. Wis, gimana? Lebu. Wis, dimasuk nih. Ganti lagi materi selanjutnya. Bener ya. Wih, Jan, mantap kandangnya Jan. Srip. Endi? Bisa ya Bu? Endi? Ayo ben metu. Lah iki lur. Kita redikan lagi. Iki regane 1.000-an iki lur ya. Diredikan iki pokoknya. Tapi sayang bolo. Untuk yang punya kambing tidak mau disepil. Iki lur ya. Iki njero ora to? Oh gak. Nah iki boloku ya.
Jadi materi yang kedua iki apa iki jantan to? Jantan dulurku ya iki spek kis yo sedengan lah lur iki untuk calon pacek iki umure piro iki Pak Kardi? Umur 3 sasi. Umur 3 sasi iki dibuka rego blak-blakan iki 1000 lho iki sak yuta iki lho. Lho sak yuta lho iki. Ki anake kliwon to? Itu. Oh iki lho ya 1000 iki wis tak buka rego 1000 iki nang kandange Pak Kardi. Telingane jane yo meneng iki cedot to? Ngedot. Pembuatan oke siap iki lho. Iki sing regane 1000 lho ya iki. Untuk lokasi seperti biasa kita masih di Ngebul Ponorogo lho ya. Nanti nomor telepon ataupun nomor bawah ada di layar video boloku ya. Nah iki. Wes. Lho wes iki lho tak buka iki 1000 lho ya iki. Nah iki 1 juta. Ini nego bener iki. Isih nego. 1000 nego lho kae. Terus sana ora? Oh nang isor oke lanjut lagi lho ya. Iki ning kene dodol gak ono to? Ora neng. Oke. Nah iki anu lho iki kondisi saat ini Mbah Kliwon iki lho ya wis umur iki umure piro saiki ya, Di? Hah? 7 tahun. Wis tuwek lho iki lho. Tapi anak-anak iki jan akeh pol iki lho anak-anak Kliwon lho ya. Iki sing ndek keranda anake sing kelat iki lho iki. Lanjut nang kandang sor, ayo. Kandangnya nang loro. Kita lanjut lagi di kandang bawah. Ngerataran yang nginep. Langsung lanjut. Apa wae makan ya nih, Dre? Wae makan. Lupakan enggak apa-apa. Ini cetek kamu ndi, Wadi? Cetek kamu ndi lampune? Nek dhuwur to? Iki to? Oke. Nah, adalah. Oke. Endi sing lepas iki? Rasa totone Rita. Rasa totone. Endi? Kurang aku nego. Endi sing ora nego? Sik. Lanang. Apa ben mete Pak Di yo? Ben mete Pak Di. Nah, lho kita lagi materi ekonomisan iki, boy jerabang. Ya, iki boy jerabang iki. Iya to, Boy kuwi to? Wih, mboke nyuwangi lur iki lur. Nah, iki sing dilepas anake iki lur ya. Di kandange Pak Kardi jantan iki. Umure piro umure iki? Umure 3 sasi. Umure 3 sasi. 2000 nego. 2000 nego boleh jadi. Kita buka di angka 2 juta masih nego iki boloku ya. Jantan iki. Anu bapakane. Kliwon. Utuh ya? Utuh. Utuh. Heeh. Siap. Jantan anyar. Oh, jantan anyar. Oke, siap. Ijone wis apik lho seneng lho lur iki mulai ijon-ijon. Hah? Oh, wis lepas HP. Wis tapi tak morne. Oke, siap wis lepas HP lho iki. Kita ulangi lagi, kita buka di angka 2000 masih bisa kita kurangi 2000 lur sih oleh dikurangi lur kilo ya. Ih. Sip. Umure piro ngepatang sasi ya wis lepas HP ya? Telu buncul lur iki. Pun dilepone malih Pak Di. Hah? Wis dilepone. Amal wis tak sepil lur ya iki. Masuk. Nah lur ya iki. 2000 masih nego Mas. Iki lho. Neng ora? Endi neh neng ora? Tak sepilin nek jero. Iki. Endi? Oh eneng neh bolo iki bolo. Iki cemple iki lho ya. Iki sawira nyepil materi ini Pak Kardi ternyata di sini materi ekonomis. Kon jero kok ditone? Jero nang njaba pelayan. Nang jero ae tak mlebu ae. Sik aja metu. Pancingan. Nah, iki lur ya. Ha, iki cemple-cemplene lur iki lur ya. Ha, iki. Iki anu to lanang wedok? Weh lanang kabeh bolo iki bolo. Lah anu ne, bapakane? Bapakane jantan dhuwur ya lho. Sing Kliwon. Oh, sing kepala merah mau to? Oke, engko tak sepine lur ya. Nah, ini jantan semua iki. Umure berapa, Di? Ini ada 2 sasi setengah.
Umur 2,5 bulan boloku ya iki ya. Nah iki didol toh? Didol bolo iki boloku ya. Terus dibuka permintaannya berapa iki? 3,5 loro. Berarti terus lagi diborong ya berarti ya. Di anu per ekor ya pira. Itu sakit. Wah iki lho Lur. 1.750 iki lek diku siji iki boloku ya. Nek di loro, diborong loro. Pira mau pira? 3,5 2 ekor. Masih bisa nego juga iki boloku. Iki boloku ya. Nah, hari ini oh, bral gedean iki boloku ya. Di kandangnya Pak Kardi iki Lur ya. Umure 2 bulan. 2,5 bulan jantan semua. Ora sangklir to? Engko ditilok to, engko sampe. Loro iki, ril loro. Dilok kae. Wah, loro kabeh bolo. Iki loro. Iki loro. Umure 2,5 setengah. 3.500 setengah sik oleh nego. Lokasi Ngebel Ponorogo, Jawa Timur di kandangi Pak Kardi. Iki sip Lur ya iki. Mau ki arep ngonten rene Lur. Dadi niki suasane udan, ae terus iki akhirnya tak sepil langsung iki Lur ya wis iki. Anana berapa di? Ora nang wis iki tok. Anu, ben medun nang jero. Nah, iki bolo ya. Materi selanjutnya ini ada jantan semua Lur ya. Jantan semua umure 2,5 bulan. Iki Lur ya di kandangi Pak Kardi. Mungkin sudah siap dipetot Pak Di ya? Siap, Mas. Sudah siap dipetot, siap sape maksudnya Lur ya, Lur ya. Untuk ijon-ijon sudah mulai. Nah, iki. Combore iki oke ora iki combore? Combor, Mas. Tanpa combor sama sekali. Oke, siap boloku ya. Nah, iki. Jantan semua iki bolo ya, umur 2,5 bulan. Ini kita buka di angka 3,5 iki Lur ya. Itu belum free ongkir Lur. Belum Pak Di ya? Pronto? Cedek-cedekan ngene ya 3,5 ora apa-apa. Wilayah Ponorogo lah ya. Madiun. Iya. Ponorogo Madiun pira ongkir? Free ongkir aja binyang rek 3,5. Untuk wilayah Ponorogo, Madiun insyaallah sudah free ongkir. Aja binyang Lur. Iki rego pas Lur saiki. Berarti lek dituku siji iki mau 1.750. Ngono to? Iya to. Lek diambil satu Lur ya, diambil satu ini 1.750. Kalau diambil di kandang itu masih bisa nego, bisa kita kurangi iki boloku ya. Tak sepine pokoke tak gawe suwi Lur ya iki. Lur ya. Lokasi Ponorogo, Ngebel Jawa Timur iki Lur ya iki. Nah. Untuk kandang di bawah ini ada 3 ekor saja yang kita lepas. Induke apa sanding kuwi, Adi? Nah, iki induke jumbo Lur, kayak induke ning kono kae. Nah, iki ning kono kae Lur ya. Berarti di kandangnya Pak Kardi yang kita lepas ada 1, 2, terus 3, ning dhuwur mau enek loro ya? Oh, 2, ada 5 ekor boloku ya. Ini. Tak sepiar ke suwi dan anu. Iki tanpa bantuan das sama sekali Pak Di ya? Tanpa dot ya. Nah, dese lemu-lemu bolo. Terus iki anu bolo, ora sangklir bolo ya, aman bolo ya. Untuk lanangane loro kabeh Lur, dijamin aman. Wedhus ya sehat. Dijamin sehat. Mungkin ada yang minat nanti bisa langsung cek kandang Lur ya di kandangnya Pak Kardi. Untuk alamatnya kita di Desa Ngebel, Kecamatan Ngebel, Ponorogo masih di Jawa Timur. Nanti nomor telepon apabila ada yang minat nanti tak kasih Lur ya. Oke, aman. Ya, kita langsung lanjut ke kandang atas lagi Lur ya. Kita sepilkan untuk jantane boloku ya. Kita sepilkan untuk jantane kambing cemple ini bolo ya. Kita langsung ke kandang atas. Tak tutup. Aduh. Oke bolo ya, kita lanjut lagi ke kandang atas. Kita sepilkan untuk jantane cemple 2 itu loh bolo. Nah, di sini kan ada 2 telur kandangnya Lur. Nah, itu yang satu kandangnya. Nah, ini
kita sepilkan untuk jantan nih bolo ya. Nih. Bapak iki to, Bro. Jantan mau iki ya. Iki lho bolo. Jantane cemple 2 lanang tadi lah ini boloku ya. Nah, iki tak sepilkan hari ini. Kepalane coklat iki dulur ya. Berarti anaknya kliwon to, udu to? Udu. Iki bolo ya. Mungkin seperti itu boloku ya. Ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya boloku ya. Kita akhiri, selamat siang. Salam arit, salam semangat, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.